Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waman utai soponu wong koro aiku mocoman ing surat alam nasroh duburo kuli sholatin sa'usi saben-saben sembahyang arba'i nama roh ping patang puluh ambalan mutawaliyatin halin nuli-nuli agna mongko paring kesugian duing man soko Allah bila syakin tanpa mamang wala syubhatin lantan bosuhat ora jelas kanya nabi ngejiko maneh nasi jiling dawuh sopone wong sing gelem maca surat alam nasrof saben-saben mari sembayang ping patang puluh nuli-nuli temen wong bakal didadekno Gusti Allah wong sugih donya krono. Bakal diparing Gusti Allah dadi wong sing gemah ripah loh jinawi, gampang sandang pangane, seger kuarasan awake, akeh duwike, gak bakal dadi wong kiri. Carane kaya apa? Saman donga ring Gusti Allah, donga sing paling mandi, donga sing diwaca nalikane mari salat. Dungo sing paling mandi yaitu dungo nggunakno ayat-ayat Al-Qur'an. Dungo sing paling mandi yaitu dungo ajarane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika, nek sampean kepengin sugih dhuwit, supaya sampean iso iso berjuang agama gak njalukan. Ngalor midul codang cabang memalukan. Saiki sampean rintis. Nek mari salat, sampean maca surat alam nasroh ping 40. Ping patang pol miyate siji jaluk diparingi Gusti Allah gampang sandang panani suwene piro aku biyen setahun sama bilang ulang gitu nyatane diparingi Gusti Allah sedok duwe duwe bisa tuku motor bisa tuku masjid bisa tuku pondok dan lain sebagainya kabeh iku yo ono saranane diantara saranane ini tau bian praktekno sampai setahun benari sholat moco surat alam nasroh ping 40 niate siji jaluk diparingi Gusti Allah sandang panane gampang ngakonane sekitar tahun 70 siji mulai sudah mulai tahun 85 pirang tahun ya tapi moco ini setahun bian telah diantara timbangannya sampean wiritan sunnat kaji sehingga karena bungkah pucuke lebih apik wiritan maca surat alam nasr gak iso setahun mbok iya 40 dino lu tinggal sama merapekno benesok sore cek ping pitu utau ping piro yang penting tahu sampean tuku dungu ini mau kebukilah biasanya caranya dungu supaya mandi podo kalau sampean tuku bendu bisa ngosok, ngosok, ngosok sampai landep banget saya ya itu mau digawe wiritan wiritane nek mari sembahyang diwoco, diwoco, diwoco tinggal sausai diwoco sak terusnya tinggal moco esok sore tapi diniati loh kabeh jare Kanjeng Nabi likul limri imana wakabeh kok jare niati sing moco yang diwoco tok, gak ada niat iku arane yuri itu harsal akhirah yang besok ganjarannya bakal ditompono akhirat tapi ini lain lagi itu nyati kanggo kepentingan dunia kanggo jaluk gampang sandang pangani terang-terangan ya Gusti Allah jadi sungkan-sungkan niat yang sing jaluk duit jaluk duit asal jaluk ireng sak kuring Gusti Allah senajan jaluk terasi itu namanya seibadah pendekatan diri dengan Gusti Allah niatnya ditoto yo. Mojo semrawut, bingungnya malaikat. Kok ini ku jauh apa, kok umek, gak jelas. Kok coro radio ini gelombangnya gak jelas.
njaluk ring Gusti Allah padha karo nyocokno gelombang padha karo nyocokno nomor kanggone nelpon. Jangan nomor mau dirubah-rubah. Nomor A yo abi yo B. Njuk duit terang-terangan njuk duit. Gusti Allah ngendika yuridu harta dunia nuktihi minha.